Naminipun Serat Kalabendu menika karanganipun Raden Ngabeyi Ranggawarsita. Sak sampunipun kala tidha menika sinom terus medal Kalabendu niku gambuh. Oh, gambuh iya. Tembange gambuh. Iya, Nduk. Apa kono diwenehi tetenger? Ana, Nduk, ana tengere ana taune. Taune ora disebutke angka, ning disebutke ya kuwi Surya Sangkala. Surya ki srengenge, kala ki wanci. Dadi kuwi nyebutake taun-taun Masehi. Taun Masehi. Ya, mergo Surya Sangkala beda karo Candra Sengkala. Nek Candra ki taun Jawa. Oh ngono. Ki Surya Sangkala. Kono disebutake Nuswantara bakal ketaman bendu ing besok kalamunta wus tumeka pandhita ambuka wiwaraning neraka. Kuwi apa taun? Lah kuwi taun pira? Mula tak jlentrehne sik. Iya. Sik, kowe seneng-seneng mburi aku tak ngomong sing pigati sik. Iya. Supaya engko bubar mriksani wayang ki upamane yen sari ana dalem ki dipenggalih karo diotak-atik. Oh ngono ya. Pandhita ambuka wiwaraning neraka. Pandhita kuwi 7. Nek perlu nggo mang tulis mengke dicocoke. Pandhita niku 7. Iki dudu nomor togel lho. Aku megah nek dipalakke rono. Wadene nek dituku entuk aku njaluk. Njaluk. Pandhita niku 7 ambuka. Buka niku dibuka ki 9. Buka kok 9. Iya no, dibuka ki bolong. Bolongane wong ki 9. Ora nganti hitungan. Mripat loro, kuping loro, irung loro, tutuk 1 lan sanes-sanesipun. Iya. Nah, wiwara kuwi lawang kuwi ya menga ki ya 9. Neraka 1 diwalik. Dadi nek maca kuwi diwalik 1 9 9 7. Indonesia kuwi ambruk. Ambruke ya kuwi diwiwiti saka perekonomian. Ya kuwi bangsa bang-bang dilikuidasi biyen kae do eling ora. 97. Oh, tahun 97. Terus pralambange jago tarung ning jero kurungan. Dalang mayang ngungkurke kelir sing nonton padha nangis. Kuwi pralambange. Oh iya tegese jago tarung ning jero kurungan bareng taun 98 sing asta pangwasa lengser. Pak Harto lengser. Heeh, lengser kok dilengser aku yo ora mudeng. Ini kabeh wis do roh. Bareng Pak Harto lengser terus jago tarung ning jero kurungan. Wong do padu ning negarane dhewe. Solo, Jakarta, Aceh, Ambon, Timur ngantek Ucul. Nggih mboten? Nah. Wi jago tarung ning jero kurungan. Dalang mayang ngungkurke kelir. Kuwi janjane ibarate wayang kuwi ana dalange ning darange ning mburi kelir alias wong padu kuwi ana sing ngragati. Ngono. Lah, sing ngragati kuwi saka njaban negara apa jero negara aku ora wani omong. Nggo dipikir dhewe-dhewe wong gedhe tuwa. Nah. Nek wis sing nonton padha nangis. Lah, masyarakat cilik sing ora ngerti kentang kimpule kesempyoke ngaradan ya kuwi nandang prihatin nganti sak yahene kuwi. Ngono? Oh, kuwi Kalabendu. Lah terus apa kira-kira carane wong lara ngono ora ning tambane to yuk? Ana. Lah tambane kuwi apa? Tambane ya diarani taune meneh. Sok kapan? Ngene. Waluyaning Nuswantara kalamunta wis tumeka Pandhawa mulat sirnaning temanten. Pandhawa kuwi 5, mulat kuwi weruh, dalane weruh kuwi saka mata, mata kuwi 2. Sirna kuwi ilang kuwi mati kuwi 0, mati kuwi ora enek, dadi 0. Temanten kuwi ya 2, ora enek manten kok mung 1, mesti 2. Lanang karo wedok. Mula nek diwaca taune 20 25. Dadi 2020, mbok menawa aku wis mudhar.
Wis ora roh tentreme. Yae kok. Wis yo. Dadi yen ngono iki mongko jaman reformasi. Reformasi iki mlaku 6 tahun apa 7 tahun iki. Monggo karek ngitung ngono. Lah iki lagi mlaku 6 tahun teksi jek 19 tahun. Sik yo. Apa kira-kira 19 tahun kuwi bakal tentrem? Burung mesti. Lho. Lah jare wis diarani. Ngene ya, Nduk. Maca jenenge Pralampita utawa pralambang jangka. Kuwi aja dipangan mentah. Ibarate panganan, ayo dimatengi sik ben enak dipangan. Lah, kira-kira nek perjalanan 19 tahun apa 19 tahun bakal rampung? Urung mesti. Tekse perjalanan kita masih panjang. Lelakon awake dhewe iki isih dawa. Mulane, Nduk, wis to. Awake dhewe iki sedina ganti pimpinan, ganti presiden sedina iki ping 5 to. Ora bakal ndang iso rampung. Saiki presidene digagek-gagekke. Ayo, saniki kudu ndang napa iso tentrem? Ora iso. Urung iso, Nduk. Ngono yo. Iya. Lah, supayane apik piye? Iki aku omong tenan iki. Supayane apik piye? Ayo rukun, aja nyalahke sapa-sapa. Presidene sapa wae nggo disengkuyung, sing baku ngarep burine kiwa tengene, sing nyekal negara aja ngributi, aja diributi karo kepentingan golongan. Titik. Wis. Ning kengko anggere kabeh-kabeh duwe kepentingan golongan, ora ya ora rampung-rampung. Wong cilik-cilik lho sing cilaka. Lho, ngono yo. Iya. Iki teku ngomong tak brolke tenan, Nduk. Sisan dadi nek wani ngritik ya ngritik kahanan sing nyata. Penake piye? Lho, penake ya kuwi ayo wis saka dhuwur tengah ngisor maju bareng. Ibarate wayang manut pakeme dhewe-dhewe. Lho kuwi aja ngributi. Wis, engko anggere manut karo pakeme dhewe-dhewe apik nduk insyaallah. Muga-muga awake dhewe ndang entuk pitulungan pirang-pirang cara ditindakke. Ngono.